Sampun. Nggih pun nek ngoten. Kaya apal nek oleh gamelan prunggu to, Mak. Ndek ben ki aku kakak ning kono gamelane cek wesi ya, Nduk. Ya donga dinunga karo panjenengane Pak Tris karo kanca-kanca mugi-mugi saged napa kasembatan Mas Yoga nggih Pak Amin. Aku ya ngono bantu ndonga Nduk awake dhewe. Heeh. Bedane Nduk, gamelan medun sanggare saya ngrembaka. Ana sanggar tari, ana sanggar wayang kulit, sanggar krawitan. Insyaallah mbok menawa kingko Nduk mentas saka kene. Pelajar NU Ngawi uga bakal ngedeke sanggar Nduk. Amin. Generasine ben ra pedhot. Sawangan to Nduk sing rawit ki umure wis 50 up. Niki sing 50 mengisor nggih enten tasih. Ngene iki lho, Nduk, ngene iki nek awake dhewe ora melu nguri-nguri ngono ya wis ora bakal teko adat budayane wong Nuswantara. Nembang riyen Mbak Yu. Jan awake dhewe ana pondok ya, Nduk. Heeh. Memuji mringarsaning Gusti. Hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man nasir, Nduk. Monggo Mbak Yu. Nggih. Nena. Allah sesembahanku intanan dulu menglimbang waktu kanggo mrasa munkar lan nafsu Sedulurku aja nganti kliru. Gusti Allah sesembahanku illallah la ilaha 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 illallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwwata illa billahil azim. Tingkat ora ono atapa